Kula katundung amargi kula tresna kaliyan Bratajaya. Ananging Kanjeng Rama boten sarujuk. Lajeng kula emosi Koko Prabu. Rama kula unek-unekake. Lajeng kula ditundung ken minggat. Oh, dadi kowe iki tresna karo adikku Bratajaya. Nggih Kanjeng Rama. Menawi mboten kalian Bratajaya kula arep pejah kemawon Koko Prabu. Wis ora usah omongan sing ora genah. Kowe tresna tenan karo adikku. Nggih Koko Prabu. Kula tresna kalian Bratajaya Koko Prabu. Koko Prabu kula dipun tulung kita Koko Prabu. Ya, aku tak bantu kowe. Aku tak sowan ning asane Kanjeng Rama. Mengko Kanjeng Rama tak rayune. Nyun tulung Koko Prabu. Kanjeng Rama jenengan rayu supados lilih penggalipun, supados sarujuk agar kula tresna kaliyan Rai Paduka. Ya, wis tenang kepikirmu. Ora usah wedi. Kanjeng Rama tak rayune. Matur nuwun Koko Prabu. Wigati apa anak Prabu sowan ana negara Pandharaka. Nggih Kanjeng Rama, suwar kula mriki badhe pinanggih Kanjeng Rama. Wah, matur nuwun isih kangen karo maratuwa, saya gelem eling karo maratuwane. Nggih Kanjeng Rama. Lah iki nggawa apa kula? Niki kula betake jajanan Kanjeng Rama. Apa kuwi? Niki wajik, jadah. Lah niki menthuk. Lah niki bakwan niki. Kalih niki kula betake KFC. Apa kuwi KFC? Nggih, niku to nasi sama ayam. Walah, ngono iki aku ora doyan. Mbok gawe kejan oblok-oblok piye? Nggih Kanjeng Rama, mengke kula tumbaske. Kali niki kula betake rokok klobot. Lah niki karo mantu ki rokok klobot kuwi. Mengke jenengan sos nggih. Ya tak sos mestine. Wah, duwe mantu kok apikan timen iki. Ngerti karo maratuwane. Kanjeng Rama, ana apa li? Anak Prabu. Lah niki kok sepi. Budhasrawa treputi niki. Budhasrawa tak tundung. Loh, kok ngantos ditunda niku wonten menapa? Ngaten anak Prabu. Anane kula tundung menika amargi Burisrawa tresna kaliyan Rai Paduka. Nggih menika Bratajaya.
Oh, ngaten to. Dados Burisrawa menika tresna kalian Bertajaya. Ha inggih. Nanging kula mboten sarujuk. Lho, lah Kanjeng Rama kok ngaten mboten sarujuk niku dos pundi? Kedahipun nggih Rama sarujuk wong keng putra Raban kalian Bratajaya, kedahipun nggih sarujuk. Keng menapa Rama mboten sarujuk? Ngaten anak Prabu. Anane kula mboten sarujuk menika rikala semanten Put Prabu Basudewa rikala tasih sugeng sampun ngendika menawi Bratajaya menika badhe kadhapaken kalian Permadi. Oh, bab menika gampil Kanjeng Rama. Gampilipun kados pundi? Saksedane Prabu Basudewa kula anak ingkang bajeng, kula ingkang penang paring purba wasesa. Menawi Burisrawa menika tresna kaliyan Bratajaya, kula ingkang tanggil jawab. Bumi koncang kancing lan klop-klop katon, lirik intange ngalis. Sang Malekandro nggih monggo paduka badhe budidaya ananging kula mboten badhe tumut-tumut benjang menawi wonten menapa-menapanipun panjenengan sangga piyambak pun kula mboten badhe cawe-cawe pun sakniki mang lunga